Bismillahirrahmanirrahim. Lian dene pundi niki? Garap tugas loh. Siapa? Umangel ya sampe anu niki. Terus mari Ron. Laren cek rapopo sik lah. Napa? Bismillahirrahmanirrahim. Pun selfie napa dereng? Sampun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin. Wa 'anil Akhfashi. Nggih niku ta. Wa 'anil Akhfashi saking Imam Akhfas. Jadi iki jeneng apik niki. Wa 'anil Akhfashi lan Imam Akhfas. Qala dawuh sapa Imam Akhfas. Qala marra liwatan sapa Al-Hasanu Imam Hasan Al-Basri kang bangsa Basrah. Di Abi Amrin ketemu kelawan Abi Amr. Wa halaqatihi lan halaqai Abi Amr. Mutawafiratan halikang tumbo-tumbo. Wan nasu utawi menungso iku ukufun padha kandhek kabeh ala darsihi ing atase pelajarane Abi Amr. Faqala mengko ngucap sapa Al-Hasan Imam Hasan. Imam Hasan. Wis temu kron. Roni ya. Wis temu. Anu itu. Ditona halaman piro? Halaman piro? Terus wis. Jadi tak ceritani malah. Pusat keilmuan itu dahulu niku di Madinah karena Rasulullah dan para sahabatnya niku hidupnya di Madinah. Terus kemudian Sayyidina Ali itu pindah ke Kufah, ke Irak. Zaman sekarang niku Kufah menjadi pusat, dahulu niku menjadi pusat peradaban dan bisa menjadi pusat keilmuan. Zaman dahulu para sahabat itu juga pindah ke Kufah, sehingga qiraah yang masyhurah niku rata-rata berada di Kufah atau Basrah. Jadi pusat peradaban, pusat ilmu dahulu niku bukan di Madinah malah. Jadi orang-orang kok sampai dia niku pengen ngalim kudune belajar teng pundi? Kufah atau Basrah. Jadi Kufah atau Basrah lek teng mriki umpama teng Indonesia ya lek ra mondok ning Jawa Timuran ratek mantep. Nggih ngoten to? Nggih to? Nggih rata-rata kan wonten. Karena apa? Mikirnya Sayyidina Ali ada baiknya juga. Dahulu itu kan sekitar itu kan dibuka ketika fatahnya kepemimpinan Khalifah Sayyidina Umar bin Khattab. Dan nanti itu dikuatkan dengan adanya para sahabat, dengan adanya para murid-muridnya Kanjeng Nabi yang dimana mereka niku sudah alim-alim, sehingga mereka datang ke Kufah niku untuk menyebarkan agama. Akhirnya kuat malih dadi apik. Ini dalil-dalil bagaimana kalau jenengan niku nanti itu di rumah sudah banyak kiai, banyak ustadz, jangan bertempat di situ. Jadi lek enek kiai wis ning omahe sampean niku kok ning omah iki wis oke wong alime, aja bertempat di situ. Padahal di Madinah niku disebutkan bagaimana keutamaan Madinah. Nabi Ibrahim itu mendoakan sebagaimana yang hadis yang kita ketahui, Nabi Ibrahim itu mendoakan bumi Mekah itu menjadi bumi keberkahan, begitu juga kan Madinahnya Rasulullah. Akhirnya didoakan malih dadi berkah wakeh terus syukur dan lain sebagainya. Tetapi meskipun Sayyidina Ali itu tahu dengan hadis itu, tetapi beliau itu tetap ngotot untuk pindah ke negara Kufah. Karena apa? Untuk menyebarkan agama Islam di sana, untuk memperkuat di sana. Akhirnya setelah itu malah menjadi karena babul ilmi yang pindah ke negara Kufah, akhirnya Kufah dan Basrah itu menjadi pusat peradaban keilmuan.
Ya, jadi saya dahulu itu juga terinspirasi. Cah Sumatera kabeh rapi nabi diomongne apa enak. Dahulu itu saya juga pernah ning Ponorogo niku akeh wong alim, akeh pondok. Saya itu dahulu niatan banget untuk berjuang di luar Jawa. Loh, tenanan nganti kula niku napa? Golek-golek wong luar Jawa di sini. Loh, tenanan. Terus akhirnya ya wis kersane ngalah kok. Enggak jodoh ngoten mawon. Terus akhirnya napa niku ya mungkin kon ngabdi ning daerah ning tanah Mbah Hasan Besari ya mungkin seperti itu. Kon ngabdi kon khidmah teng mriki mawon. Yo mungkin karena apa? Kalau mikirnya itu nanti itu akan menjadi menjadi amal jariah kita. Jadi apapun yang terjadi pada diri kita wong Islam niku kabeh niku diniati api niku malah dadi api kabeh. Setan niku paling wis pusing paling. Banyak saya itu napa niku terjadinya konflik antara kiai. Saya sudah amati banget. Mbuh pondok mbuh napa niku biasanya lek enek konflik, biasanya kan napa niku rada inggir nggih to. Antara keluarga kiai kok konflik terus biasanya enek sing ngalah salah siji untuk keluar. Akhirnya ning jopo lho krana keluargane kiai, cek darah santri, darah para ulama, akhirnya gawe pondok, gawe masjid, gawe madrasah. Malah Islam niku saya nyebar. Jadi konflik niku enek napa niku istilahnya konflik niku ada hikmahnya. Aja disudoni kabeh lho, kok konflik pondok kono konflik pondok ini enggak, malah niku apik. Saya semakin nyebarin agama Islam itu lewat konflik. Sejarah menyatakan seperti itu, perang Siffin itu sehingga murid-muridnya Sayyidina Ali pertama kali datang ke Indonesia niku karena adanya konflik antara Sayyidina Ali dan Sayyidina Muawiyah. Jadi aja disuudoni kok keluargane kiai kok konflik. Kok ing Surabaya kuat. Teng pondok kula niku pun kuat ngoten niku. Akhire napa? Akhire golek kon ning Jopo. Pondok niku semakin akeh malian. Faqala mongko ngucap sapa Al-Hasanu Imam Hasan Al-Basri man utawi sapa hadza man iku sapa hadza utawi iki kilah wong. Faqalu mongko ngucap sapa muridé Imam Hasan Al-Basri hadza iku Abu Amr. Iku Abu Amr. Faqala ngucap sapa Al-Hasan Imam Hasan, la ilaha ora ana pangeran kang hak dan sembah iku maujud illallah. Ha apa illallahu? Yo ilallah ha apa illallahu? La ilaha di maaf nih mesti. Illallahu kada par sapa ulama iku ayakunu ana sapa ulama iku arbaban dadi pira-pira pemimpin manusa. Wis dadi pemimpin maksudnya dadi penjabat pemerintah seolah-olah dadi penjabat pemerintah. Arbab niku napa? Sekedap iki wonten urusan. Arbaban niku jamak daripada Rob. Rob niku ora kudu dadi napa? Kudu maknane Tuhan. Kadang-kadang maknane Tuhan Rabbul Alamin niku berarti termasuk Asmaul Husna. Ar-Rabbu niku tetapi Rob niku juga bermakna dengan orang yang memiliki Rabbus Silati. Terus ataupun menjadi tuan. Jadi arbaban itu maknanya itu besok jadi Tuhan kan ya ora pantes loh. Arbaban iku pira-pira Tuhan kan ya ora pantes. Summa qala nuli piye arbaba min dunillahi piye ayate?
Fa in tawallaw faqulu syahadu bi anna muslimun ya ahlal kitab matu sadurunge. Nah niku arbaba niku maknane napa lek sampean? Ngapalne sak artine ora? Sumaqala nuli ngucap sapa Al Hasan Imam Hasan. Kullu izin utawi saben-saben mulyang kamulyan lam yutat kang ora den kuataken. Lam yutat kang ora den kuataken ya ilmin kelawan ilmu fa ila dzullin mongko maring kainaan yu awalu den tafsiri. Fa ila dzillin mongko maring keinaan kehinaan yu awalu iku den tafsiri utawa den takwili. Jadi majelis Abu Amr niku luar biasa. Al Basri niku luar biasa. Sampai wong niku sebagaimana mar kabeh, gumen kabeh kali majelis Abu Amr. Imam Hasan Al Basri sampai seperti itu. Rasulullah pun itu juga seperti itu. Sehingga Rasulullah niku dikatakan oleh Sayyidina Ali, man ra'ahu badihatan habahu wa man khalaqahu ma'rifatan ahabbahu. Rasulullah niku man ra'ahu badihatan, orang yang kok melihat Rasulullah dari segi keagungannya. Karena Rasulullah niku agung banget, wajah niku ganteng banget. Oh, iki akidahe kudu ditaleni, kudu dibenerke iki. Paling ganteng niku Kanjeng Nabi apa Nabi Yusuf? Ayo, Kanjeng Nabi apa Nabi Yusuf? Ngawur tenan deh. Kanjeng Nabi apa Nabi Yusuf? Kanjeng Nabi. Ibaratnya kita niku Kanjeng Nabi niku gantengnya ning donya niku 50%, Nabi Yusuf niku 25%. Kayak 25% sisanya itu ya didum kabeh. Gantengnya wong sak donya, gantengku, gantengmu, ayumu. Wedhus barang niku bagian 25% rebutan karo awake dhewe. Sehingga orang kok melihat Rasulullah karena keindahannya niku habahu, maka dia akan takut. Tetapi kok waman khalaqahu ma'rifatan, orang yang sudah duduk dengan Rasulullah ahabbahu, dia itu akan cinta dengan Rasulullah. Jadi ciri-cirinya ulama iki kados ngoten niku, wong niku teku mawon, haibahnya itu luar biasa. Meskipun ya jenenge guyon tetapi itu perhatiannya pada ulama ini luar biasa ketika dalam majelisnya. Jadi man khalaqahu ma'rifatan, sehingga dalam Al-Insanul Kamil karangan Said Muhammad itu disebutkan kalau Nabi Yusuf niku kok orang perempuan melihat wajahnya Nabi Yusuf itu bisa memotong jari-jarinya tanpa terasa. Mungkin orang kok melihatnya wajahnya Rasulullah secara langsung, maka dia niku akan mengiris hatinya dan dia tidak akan terasa. Iris atine niku gak kroso, atine diris niku gak kroso. Makanya delok ento hadis-hadis yang meriwayatkan tentang wajahnya Rasulullah niku gak enek sih iso mensifati kecuali istrinya dan napa? Kecuali istrinya dan ketika Rasulullah masa kecil. Ya seperti itu. Makanya Rasulullah niku tidak bisa dipandang secara langsung, mesti habahu, sampai niku akan takut. Langsung tunduk ra kuat cahayane. Wes sampean wis pernah sowan ya itu apa wis tak. Saya paling ketok niku ya itu kula niku. Maftuh guru kula niku. Wah, ra kuat nyawang tenanan. Bersinar iku di napa niku diikrari oleh Habib Hamzah. Habib Hamzah Halidrus pamane Habib Syekh niku lho. Beliau niku kagum dengan yaitu niku dari segi wajahnya. Wis ketok Nur Muhammad ketok tenanan. Cerita teng kula, krana kula dekat dengan beliau. Jangan lihat wajahnya Mbah Maftuh niku luar biasa. Itu dinyatakan betul oleh Habib Hamzah. Jadi majelisnya para ulama nyawang enggak kuat, sampean nyawang enggak kuat tenanan. Wa an Sufyan bin Uyainah. Wa an Sufyan bin Uyainah lan saking wa an Sufyan bin Uyainah dan saking Sufyan bin Uyainah ola ngucap sapa Sufyan bin Uyainah. Ra'aitu ngipi sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil manami ing dalam tilem irang dalem turu. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun takon sapa ingsun lahu maring Kanjeng Nabi.
fakultu mengko napa niku fakultu mengko takon sapa ingsun lahu paring Kanjeng Nabi ya Rasulullah hei Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam macane pripun Rasulullah apa Rasulullah ya Rasulullah apa Rasulullah Rasulullah nidak niku diwaca apa to nasab berarti macane lek nidak kalau napa niku ya nasab kabeh niku mahalnya itu pangkat nasab tetapi kadang-kadang kan ya nek tandane sebagaimana domah niku to ya rajulu dan lain sebagainya lek niki nidak dengan idhofah niku diwaca napa diwaca nasab dengan fathah berarti ya Rasulullah ya sesuk lek buwanter ya Rasulullah sebuku kok buwanter kleru sisan terus ya Rasulullah niku ya kleru niku. Lah sesuk terawih kok ya Rasulullah niku wis. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah hi Kanjeng Nabi. Qad ikhtalafat. Teman-teman persulayaan qad ikhtalafat teman-teman beda alaya ing atase ingsun. Qad ikhtalafat teman-teman beda alaya ing atase ingsun apa al-qiraatu pira-pira wacan. Fa bi qiraatiman mongko kelawan wacane sapa? Pikira atiman kelawan macane sapa tak muruni perintah sapa tuan ing ingsun tak muruni perintah sapa tuan ing ingsun faqala mongko jawab sapa Kanjeng Nabi ikra maca sapa sira ikra maca sapa sira pikiraati Abi Amrin bin Al-Ala'i kelawan wacane Abi Amr bin Ala. Jadi Kanjeng Nabi anune apa iki jenenge? Jadi ngimpine para ulama niku hak nih. Ngimpine para ulama apa nih ketemu karo Kanjeng Nabi niku adalah hak, termasuk juz'um min ajza'in nubuwah, termasuk bagian dari para nabi niku adalah ngimpini para ulama. Makanya Sayyid Ahmad Al-Marzuki pengarang Aqidatul Awam niku ngetono tandomane runtut kabeh karena didikte langsung karo Kanjeng Nabi. Jeneng-jenenge asmane para anbiya niku runtut dari kurun Nabi Adam sampai Kanjeng Nabi Muhammad. Napa hum Adamun Idrisun Nuhun Huduma terus Saleh wa Ibrahimu kullu mutaba Lutun wa Ismailu Ishaqu kada ya Lutun wa Ismailu Ishaq niku Nabi Lut karo Nabi Ibrahim niku sak kurun. Terus bareng ngono Ismailu Ishaq niku putrane Nabi Ibrahim didelehne setelah Nabi Lut. Niku kan menunjukkan bahwasanya ini diktenakan karo Kanjeng Nabi niku bener. Makanya ngimpini para ulama niku bener kabeh. Wah, akeh para ceritane para. Saya punya satu kitab PDF tapi ngimpinya dengan Rasulullah itu bagaimana keajaiban-keajaibannya. Sampeyan pernah kerentek apa ora? Pengen ngimpi karo Kanjeng Nabi. Jelas ya. Dan saya itu belum sampai lek napa niku krana awake dhewe niku kurang mahabbah leh Kanjeng Nabi, akhirnya awake dhewe niku ora duwe cita-cita kaya ngono iki. Lek mung membo-membo tok ngoten niku oke ngridu setan juga mungkin. Meskipun Rasulullah niku la yutamassalu tidak bisa diserupakan, tapi napa niku oke-oke membo-membo. Ciri-cirine kok wong niku dapat rupiah Rasulullah, mendapatkan napa niku mendapatkan mimpi. Atine niku sempurna. Watu via lan den napa niku den sedani sapa Abu Amr bil Kufati ing dalam negara Kufah. Sanata arba'in ing dalam patang tahun papat wa khamsinalan 50 wa mi'atin lan 100 ala qauli aksaril mu'arrikhina ing atase
pendapatnya akeh-akeh ahli sejarah. Waqat qoroba lan temen-temen parek apa umuruhu atis ina ing 90. Atis ina ing 90. Qala ngucap sapa Abu Amr Al-Asadi. Iki sing berpendapat Abu Amr Al-Asadi. Lamat ata nalikane teko apa nakyu Abi Amrin, apa nakyu Abi Amrin layon-layon. Ngerti layon-layon apa rawe? Apa iki jerit kabar berita kematian itu lek ngene jenengan apa namine? Layon-layon. Napa? Se Ponorogo napa? Namine layon-layon to? Lek sih teng luar. Orang luar negeri loh, luar Jawa maksudnya. Apa? Farijat. Apa? Napa lek luar Jawa napa? Kang Badru. Lek niku ya lek dimaknani layon-layon ra iso ya berita kematian ngoten mawon. Berita kematian. Berita kematiannya Abu Amr. Krana lek ra dimaknani murad ngoten niku apa ning Jawa Timur niku kebudayaan bahasane niku beda. Ning omahku sampean bingung. Kaya contone ngeten, ala sururin. Ala sururin niku maknane napa? Lek kiai kuno dimaknani napa? Katil. Ala sururin ing atase amben niku maknane kunane napa? Katil. Wong Cirebonan, wong Berbesan niku ala sururin ing atase apa iki? Gatel mungkin ya apa lek rada ngeres nih iso dimaknani apa? Gatel tenanan. Lah niku wis dimaknani murad wae. Nak yu. Apa nak yu Abi Amrin layon-layone utawa berita kematiannya Abi Amr. Ata itu mengko nekani sapa ingsun auladahu ing pira-pira anake Abi Amr li akziyahum krana takziah sapa ingsun ing auladihi. Li akziyahum krana apa niku takziah ingsun ing auladihi. Fa bainama mongko ing dalam suatu waktu ana utawi ingsun iku indahum ana sandinge auladihi, indahum ana sandinge auladihi. It aqbala dumadaan madhep sapa Yunus bin Habib. Sapa Yunus bin Habib. Faqala mongko ngucap sapa Yunus bin Habib. Nakzikum takziah sapa kita ing sira kabeh. Nakzikum takziah sapa kita ing sira kabeh. Wa nakzalan nakziah sapa kita angfusana ing pira-pira awak kita. Angfusana ing pira-pira awak kita fiman ing dalem golongane wong. Fiman ing dalem wong lanara kang ora nekotaken yakinaken sapa kita syubhan ingkang serupa lahu maring man akhir zamani ing dalam akhir zaman wallahi la demi Allah lau kusima lamun den bagi lau kusima mongko den bagi apa ilmu Abi Amrin ilmune Abi Amr wa zuhduhu lan zuhude Abi Amr alami adi insanin ing atase satuse menungso alami adi insanin ing atase satuse menungso lakanu mengko yakti ana sapa mi'atu insan kulluhum ya sekabehane mi'atu insan iku ulamaa dadi pira-pira ulama zuhadan kang pira-pira zuhud wallahi demi Allah law ra'ahu lamun ningali ing Abi Amr wae langsung law ra'ahu lamun ningali ing Abi Amr sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lasarrahu mongko yakti bungah sapa Kanjeng Nabi ing Abi Amr lasarrahu mongko yakti bungah sapa Kanjeng Nabi ing Abi Amr ma kang utawi
barang huwa kang utawi marupani barang huwa kang utawi iku alaihi tetep ing atase Abi Amr. Iku alaihi tetep ing atase Abi Amr. Jadi enek ulama sih pendapatnya nopo tentang momentari tentang Abi Amr. Seandainya ilmunya Abi Amr itu dibagikan kepada 100 orang, maka mereka niku kebagian sitok-sitok loh ya. Dibagikan satu orang. Iki kenaan ilmu nahune, kenaan ilmu sorofe, kenaan ilmu anune. Maka jadilah mereka niku setiap satu orang niku orang-orang yang zuhud. Ulama sih zuhud. Jadi ilmu ini wakeh banget. Umpama dibagi-bagi ini niku ora cukup. Ngomong sitokno ya ora kuat. Kayak contohnya timbangan ini kados ngeten. Seandainya imannya Abu Bakar dan imannya penduduk sedunia niki ditimbang, mesti bobot imane sinten? Abu Bakar. Karena imam Abu Bakar niku saking yakini terhadap Rasulullah. Delok njajal saiki ketika Isra dan Mi'raj, suatu peristiwa yang kontroversial sekali. Sing percaya yakin pertama kali sinten? Abu Bakar. Kayak ngoten niku lho. Ketika banyak kejadian-kejadian peralihan kiblat. Kiblatnya awake dhewe niku kan 2 kali beralih loh. Pertama iki ning Ka'bah, kepindo ning Baitul Muqaddas, balik malih ning Ka'bah. Terus yang percaya kali sing anu sinten Abu Bakar. Ya. Lah ngoten niku menunjukkan bahwasanya timbangan-timbangan dari satu orang niku bisa mengalahkan kayak contohnya imani Abu Bakar ngalahni wong sak donya. Terus iki dibagikan ilmunya, setiap satu orang pun akan menjadi orang yang zuhud. Wa asyaruman utawi luwih masyhur-masyhuri wong rawa kang riyatake qiraatahu ing qiraat Imam Abu Amr, qiraatahu ing qiraat Imam Abu Amr iku Hafsud Duri, iku Hafsud Duri, wasusilan Imam Susi, wahakalan ngalapo sapa sira terjemah kulin ing biografine saben-saben siji, terjemah kulin ing biografine betul wonten. Berarti Hafiz Ad-Duri langsung. Hafsu Ad-Duri. Hafiz utawi Imam Hafiz Ad-Duri kang bangsa Duri. Wa utawi Hafiz Ad-Duri iku Hafsu bin Amrin. Hafiz bin Amr bin Abdul Aziz. Bin Suhbana bin Suhbani bin Suhban bin Adi bin Adi ibnu Suhbana kang dadi putrane Pak Suhban Ad-Duri kang bangsa Duri, Al-Azdi kang bangsa Al-Azdi, Al-Baghdadi kang bangsa Baghdad, An-Nahwi kang pinter ilmu nahwu, Al-Muqri kang ahli macaake Quran. Muqri niku napa? Ahli macaake Quran. Sangka aqra'a yuqri'u iqra'an wa huwa muqri'un. Muqri niku aqra'a. Nek qira'a niku maknane maca. Jadi carane gawe fi'il yang mutaaddi 1 menjadi mutaaddi 2 niku ada 3 cara. Pertama niku napa? Ditambah hamzah. Yang kemudian adalah tat'if atau tasydid, yang ketiga adalah dengan ditambahi alif. Biasanya kan ngoten. Kali kan apa ning maksudnya? Kita ngoten ya. Ya gini karo ngiling-ngiling barang to. Lek maca cepet barang iki gampang. Aqra'a yuqri'u. Ad-Dhariri. Rawil imama ini enek yain apa mboten sampean? Mboten. Aduh, kok enak ya. Padahal termasuk tandane kalimat niku di napa niku di idhofahne niku ketika ada nun yang jamak niku dihilangkan nun jamaknya, ketika ada huruf ilat dihilangkan huruf ilatnya. Berarti rawil imama ini salah sijine rawi imam loro. Rawil imama ini salah rupane salah sijine
ya kok betul yes ora apa-apa. Abi Amr rupane Imam Abu Amr wal Kisai. Tadi Imam Hafiz Ad-Duri niku punya dua riwayat imam. Yang pertama niku adalah meriwayatkan dari Imam Abu Amr karo sitae sinten Imam Ali Al-Kisai. Wa kunyatuhu utawi kunyai Abu Amr iku Abu Amrin Hafiz Ad-Duri iku Abu Amrin Abu Umaro. Iku Abu Umaro Abu Umar. Wa nusibalan den nisbatake den bangsaake sapa Hafiz Ad-Duri ila Duri maring Ad-Duri. Ad-Duri iku maudhi'un panggonan di Baghdad ing dalam negara Baghdad. Di Baghdad ing dalam negara Baghdad wa mahaluhu utawi panggonane Ad-Dur iku bil janibi ing dalam arah-arah asyarqi kang bangsa etan minha saking Baghdad berarti ora ning kuthane pas tetapi napa sisih etan. Nah, ulama niku rata-rata ini main logika Quran. Ulama atau nabi niku rata-rata niku bukan orang kota. Loh, tenanan dadi wong desa-desa pelosok-pelosok niku kudu bangga sampean. Mungkin itu banyak wali tersembunyi niku. Seomahe niku Kalimantan atau Sumatera menuju dari kota niku napa 3 jam 5 jam numpak perahu ya. Mungkin ning kono ki wali tenanan. Karena apa wa ma arsalna min qablika mir rasulin illa rijalan nuhi ilaihim min ahlil qura. Wong desa-desa kabeh kura niku maknane desa lek Madinah niku kota. Ya, cah kura-kura niku berarti cah desa-desa. Wa ma arsalna min qablika mir rasulin illa rijalan nuhi ilaihim min ahlil qura. Kabeh niku rata-rata wong desa. Oke wong desa nih. Jajal saiki pondok sing terkenal niku ning Jakarta apa ning Kediri apa ning Sarang. Rata-rata kan ning Sarang, ning Sedan, ning Lasem, ning Kediri. Iya Ponorogo. Iya wis. Iya. Kan sing alim-alim niku kan jarang to di asli penduduk Jakarta dan orang kota-kota besar kan jarang. Paling zaman dhisik Mbah Soleh Darat Semarang niku. Tapi kan dhisik durung kota metropolitan. Malah justru ulama-ulama besar niku justru tidak dari kota-kota besar tetapi malah justru wong desa-desa kabeh gunung. Karena napa wa ma arsalna min qablika mir rasulin illa rijalan nuhi ilaihim min ahlil qura. Ya makane mahalu bil janibi asyarqi minha. Ulama-ulama zaman saiki niku kan ya kok Sarang, kok Lirboyo niku kan udah kota gede kabeh. Wulida dan lahirake sapa Imam Hafiz Ad-Duri sanata kamsina ing dalem tahun 50 wa mi'atin lan 100 fit Duri ing dalem kutha Duri. Fi ayyamil mangsuri ing dalem Khalifah Al-Mansur. Fi ayyamil mangsuri ing dalem Khalifah Al-Mansur. Wa qara'alan maca sapa nyetoraken napa niku wa qara'alan ala Ismaila ing atase Ismail bin Ja'far an-Nafi'in saking napa niku wa qara'alan maca sapa niku Hafiz Ad-Duri ala Ismaila ing atase Ismaila bin Ja'far bin Ja'far. Cek. Sebentar. Halo, assalamualaikum. Halo. Cek niku terus ngene rencang kula niku terus mungkin paling yo sedulur engkas era badan serius. Yes paling sedulur engkas. Yes, ketat pun. Nggih. Insyaallah. Nggih. Wa qara'alan maca sapa
Makane kula niku enek apa enek urusan apa mawon cek tak menangke ngaji ta. Lah nek sampean biasa rasa baper. Ya terah kudune di ngonten nggih. Nek liyane ngaji niku rada dikalahke wae. Waqara alan maca sapa Abu Hafiz Ad-Duri ala Yaqub ing atase Yaqub bin Ja'far an ibni Jammazin saking ibni Jammaz an Abi Ja'far saking Abi Ja'far an Abi Ja'far saking Abi Ja'far. Waqara alan maca sapa Hafiz Ad-Duri ala Sulaimin walai Sulaimin ala Sulaimin ing atase Sulaim an Hamzata saking Imam Hamzah wa ala Muhammad bin Sa'dan lan ingate Muhammad bin Sa'dan an Hamzata saking Imam Hamzah Sulaim bin Hamzah wa qara'alan maca nyatoraken apalan sapa Imam Hafiz Ad-Duri alal Kisai ngatasi Imam Kisai wa ala Yahya lan ingatasi wa ala Yahya bin Mubarak ki ingatasi Yahya bin Mubarak al-Yazidi kang basa Yazid wa huwa utawi napa niku Yahya bin Mubarak iku sikotun wong kang den banget percayane sabtun kang tetep apalane kabirun tur agung dobitun niku tur ahli napa niku limpat dobit niku kenceng apalane sikotun iso den percaya sabtun tur napa niku apalane mancep kabirun tur agung dobitun tur melekat apalane mancep apalane yo zaman-zaman dhisik niku nggih ngoten to delok engko sampean lek menjumpai Imam Hafiz setiap semaan niku tidak pernah satupun orang yang menyemaknya itu mendapati Imam Hafiz niku kepleset ilate bener kabeh terus ngoten niku. Makane dobet sikoh. Zaman dhisik terah ngoten. Wong kula niku keluarga kula kan yen sewu kathah ingkang hafalan Quran. Kula ncekel HP niku lho, dianggap wis napa ki app wisan niku. Wis app niku, apa nek zaman dhisik niku wong hafal Quran kok duwe TV niku wagu wisan. Lho nggih. Saiki kok duwe HP mau melu tradisi-tradisi seperti itu duwe HP niku ora oleh asline lho ya. Makane apalane dhisik ku lancar-lancar. Loh, saya gini loh. Saya sering ditanyai oleh beberapa teman. Bagaimana saya itu kok hafalannya kok sambat mawon, sambat. Bagaimana hafalan saya kok gak lancar-lancar? Wis to. Penyakitmu mesti tok dolen HP-mu insyaallah lancar. Loh, kenalan pantangan saya itu cuma dua kemarin ketika ngapal niku cuma dua. Pertama niku ora kenal karo lawan jenis, yang ketiga niku tidak bawa HP. Lek saiki wis terserah. Wis rada wis lumayan lancar lah. Meskipun ya salah siji loro telu ngono kan ya lumayan toh. Tapi wis wani go HP. Dahulu saya pantangannya ngoten tak delok niku bocah kok ning pondok niku nggo HP, ngapal Quran nggo HP. Wah, tenan. Wangel lancar, angel nambah. Wis to cekelen iki. Aku saka pengalamanku dhewe kok. Piye benak wong cacah niku mung sambat ngono tok. Ya dolen HP-mu lho. Insyaallah menyelesaikan lho. Tapi didol HP-ne ya deres lho ya. Oh, didol HP-ne ora deres ya ora apa-apa. Padha ae lek. Padha ae. HP-ne niku didol tenan pantangan banget. Wong sih napa niku wong sih nganggo HP terus napa niku ning pondok wae niku ya oke sih rada mancep apalane. Apa nih? Saya nggo HP. Rono lek nggo HP niku piye-piye maneh iki sampeyan iki kenal karo wong ngendi-ngendi nggih to? Nggih. Cek iso stalker ning iki mantan-mantane to. Yo ora ngono ora, alah.
Ono kok kon sikoh kon dokter nih angel banget. Angel. Makanya lek sampean pengen betul-betul apal tenanan iki wis aja nyekel HP wis mending gak usah. Pantangan nih, pantangan. Mbok ketoke ndreso api oritek wis di manage yang luar biasa, tapi lek nggo HP, ndres mungku sithik-sithik ratet lancar nyekel HP. Wes to ngoten to. Perlu dibatasi lagi besok niku jam bawa HP niku perlu diperkecil lagi besok. Kalau ya engko lae ketika metu tok. Lah niku penyakit wong hafal Quran niku HP tenan. Wa kana lan ana sapa Imam Hafiz Ad-Duri. Iku imam al-qiraati dadi Imam al-Qura'i dadi imami ahli wacan. Iku Imam al-Qura'i dadi imami ahli wacan fi asrihi ing dalem mangsane Imam Hafiz Ad-Duri. Wa syaikhun nasilan dadi gurune menungso. Wa syaikhun nasilan dadi gurune menungso khususon lawan khususake sapa ingsun. Khususan kelawan khususake sapa ingsun ahlul Iraqi ing ahli Irak. Ing penduduk Irak. Di zamanihi ing dalam zamane Hafiz Ad-Duri. Di zamanihi ing dalam zamane Hafiz Ad-Duri. Wa huwa utawi Hafiz Ad-Duri iku awaluman. Iku awaluman kawitane wong, permulaane wong jamaah kang ngumpulake sapa man. Jamaah kang ngumpulake sapa man al-qiraati ing pira-pira wacan. Al-qiraati ing pira-pira wacan. Wasannafalan ngarang sapa Hafiz Ad-Duri. Wasannafalan ngarang sapa Hafiz Ad-Duri fiha ing dalam qiraat. Fiha ing dalam qiraat. Jadi Hafiz Ad-Duri ini bukan orang yang membukukan, tetapi orang yang mengumpulkan beberapa bacaan. Kayak iki cek durung enek sab'ah. Enek istilah sab'ah niku setelahnya yaitu kurunya Imam Ibnu Mujahid. Maka di Imam Ibnu Mujahid niku agak diprotes. Karena apa? Zaman dahulu niku istilah sab'ah niku gak ada. Istilah sab'ah niku tidak ada. Adanya itu setelah Imam Mujahid mencetuskan ilmu tentang sab'ah. Tetapi ada beberapa bacaan yang diriwayatkan dari orang-orang yang utama, bacaan yang tapi tidak ada istilah sab'ah. Formasi sab'ah ini kan dibolak-balik tuh asli ini. Ada beberapa yang segi kecurangan ya. Kemarin di YouTube rame nak aku. Diprotes sama sak donya sampai alasan kontroversial gitu. Nah ini memang seperti itu. Formasi sab'ah ini ku pernah dirubah. Wis rata omong nih bae, wis ngono bae. Itu mungkin tidak masalah ilmu, tidak. Mungkin ini masalah, sekali lagi ini mungkin masalah politik, perpolitikan nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qara'a lan maca napa? Qala al-Ahwazi lan Imam Ahwazi innahu stune rajulun apa rohala niki? Rohala. Innahu stune Hafiz Ad-Duri iku rohala. Budalan sapa Hafiz Ad-Duri fi talabil qiraati ing dalem nyumpri pira-pira bacaan. Fi talabil qiraati ing dalem nyumpri pira-pira bacaan. Wa qara'a lan maca sapa Imam Hafiz Ad-Duri bisa iril hurufi kelawan sekarine pira-pira huruf. Mutawatiriha rupane tawaturi huruf wa sahihi halan sahihi huruf wa syadi halan syadi huruf. Termasuk syad niku ciri-cirinya adalah tidak sesuai dengan kaidah bahasa Arab. Oh contohnya ngeten. Nek sampean bincang sih anu sepedale sih di anu niku lho. Kaya kelas 5 sinten kelas 5 niki. Yo, Mbak Siska. Si anu di pamatan lho. Lah iso anu. Oh.
kalau lek Abah Yai kan bila wawin niku adalah tidak ada wawunya ini loh. Ya, iya Rod ya. Lek kalau saya setorannya ke Yai itu dahulu niku Sari'u niku kan sapa ini adalah bacaan dari Imam Madani kalau sapa? Imam anu Kirmian toh? Kirmian toh? Kirmian niku sapa Madani karo Mekah, Ibnu Katsir karo Imam Nafi'. Imam Nafi' niku dan Ibnu Katsir itu tanpa wawu. Tanpa wawu sehingga niki masari'u ila magfiratin min rabbikum. Itu jamak. Lah ini kok napa? Mufrad. Nah niki apakah tidak bertentangan? Yo selama ini napa niku sesuai dengan runtutannya ada istilahnya niku ada apa nggih? Ada sanad yang jelas itu enggak apa-apa. Tetapi yang jelas setiap qiraah yang sesuai dengan bahasa Arab niku diarani masyhurah, yang tidak sesuai dengan bahasa Arab kaidah bahasa Arab niku adalah qiraah yang syadz. Wakeh niku contoh-contohnya wakeh. Jadi Imam Hafiz Ad-Duri niku juga belajar syate masyhurahe sampai qiraah sahih mutawatirah dan lain sebagainya. Wasami alan krungu sapa Imam Hafiz Ad-Duri min dalika saking mengkono-mengkono. Wis mengkono-mengkono bae Mbah Karim ya. Min dalika saking mengkono-mengkono ulama atau roh lah nggih. Syai'an ing suwiji-wiji kasiron kang akeh. Wa qasadahu lan nejo ing Imam Hafiz Ad-Duri. Sapa annasu pira-pira menungso minal afaki saking pira-pira pajajan. Minal afaki saking pira-pira pajajan li'uluwi sanatihi krana luhure sanate Imam Hafiz Ad-Duri. Li'uluwi sanatihi krana dhuwure sanate Imam Hafiz Ad-Duri wasaati ilmihi lan jembare utawa luase ilmune Hafiz Ad-Duri. Wasaati ilmihi lan jembare ilmune Hafiz Ad-Duri. Ngene iki ciri-cirine ulama. Nek ulama niku mbok delik kaya ngopo, ning gunung kaya ngopo, iki dawuh guru kula Yai Anif. Kok nanti itu ilmune ombo niku oke se teko. Kaya contone Termas, Pacitan, zaman dhisik niku. Mbah dhisik niku kan Mbah Imanan niku muridnya Mbah Bagong Muhammad Besari. Santri Al Azhar pertama niku sapa? Mbah Manan. Termas. Dahulu niku wakeh santri seteng Termas niku. Padahal Termas iku nggone gunung banget. Pacitan wis ngerti toh? Sering dolan rono toh? Alah ngapusi. Terus ngene Buya Dimyati barang ngoten niku kan gunung-gunung, pelosok tenanan. Tetapi banyak yang datang. Karena napa niki al ulama'u sirajul ummah. Jadi ulama niku al alimu sirajul ummah. Wong alim niku dadi padangi sing madangi umat. Neng ndi wae kok enek sumber padang niku mesti diparani kaya larang. Jadi sing pede wae, ning diar diwehne ning ndi wae niku napa? Arep diwehne ning ndi wae terserah Gusti Allah. Lek awakmu trah ngalim ning ndi wae insyaallah diparani. Al-alimu sirajul ummah tenanan. Jadi wong alim niku mesti dadi napa? Sirajul ummah. Sehingga kayak Hafiz Ad-Duri itu seperti itu. Dimanapun dia berada niku tetap qasadu annasu minal afaqi li'ului sanadi wasa'ati ilmihi. Termasuk kok angel wong ngliwati sampung wae kados napa selau. Dalane kados ngoten niku lho. Tapi wakeh santri Termas niku kesih berhasil juga Mbah Ali Maksum, Rapia, Mbah Yai Hamid niku mondhoke ning ndi Termas. Mbah Makhrus Ali nggih ngoten, Mbah Jazuli Usman nggih teng Termas. Niku wong kiai-kiai top niku mondhoke ning Termas. Manggone ning gunung banget. Wa min musannafatihi lan iku setengah saking pira-pira kitab karangane Hafiz Ad-Duri.
jenenge mattafaqat alfaduhu wa ma'anihi minal Qur'ani. Jadi lafaz-lafaz yang disepakati dan maknanya disepakati dari Al-Qur'an. Terus ahkamul Qur'ani wa sunnani. Fadhailul Qur'ani lan fadhailul Qur'an. Ajzaul Qur'ani lan kitab ajzaul Qur'an. Warawalan riwayatake al-qiraata ing wacan an husangi Imam Hafiz Ad-Duri sapa unasun menungso pira-pira menungso kasiruna kang akeh minhum iku setengah saking unas Ahmad bin Harbin utawi Ahmad bin Harb Syekhul Mutawwi'i kang dadi napa niku gurune ing negara Mutawwi' wa Abu Ja'far lan Imam Abu Ja'far Ahmad bin Farihin Al-Mufassiri kang ahli tafsir wa Ahmad bin Yazid Al-Halwani lan Ahmad bin Yazid ibnu Yazid Al-Halwani wal Hasan bin ibni Ali bin Bashar bin Alaf wa Abu Utsman lan Abu Utsman Sa'id bin Abdurrahman Ad-Durir wa Umar bin Muhammad ibn Barzah al-Asbahani wa Muhammad bin Ahmad al-Barmaki wa Muhammad bin Hamdun al-Qati'i. Ini si Jawa durung enek nih. Jawa niku makane enek pondok rada ilmune rada berkembang niku ketika Bahasan Besari. Jujur mawon. Dahulu itu sistem Bandongan, sistem Sorogan dan lain sebagainya itu pertama kali menurut para sejarah niku nggih Tegalsari. Sebelum ada Buntet, sebelum ada Pondok Sidogiri niku Tegalsari sudah ada. Yang memberikan bapak niku akidah Ahlussunnah wal Jamaah niku Mbah Hasan Besari, Mbah Ki Ageng Muhammad. Jadi pondok sih paling tua dhewe niku asline nggih teng Ponorogo. Sing enek nih sistem Bandongan, enek sistem Sorogan itu nggih teng Ponorogo. Tapi sayangnya generasi penerusnya itu tidak di Ponorogo. Teng Lirboyo, Ploso niku sebenarnya dzuriyah dari Mbah Ki Ageng Muhammad Besari semuanya. Sing penting sing ning Ponorogo niku iso hikmah, terus iso napa niku bisa mengembalikan pamor. Dahulu niku luar biasa. Ponorogo niku sampai Akrim Mubadi larene ya. Omahe Akrim niku ngidul sampai pundi niku? Sampai kidule Ngasinan Pondok Tegalsari sampai Ngasinan biyen niku. Pon dawane niku 2 kilo. Tapi bentuke nggih anu napa? Bentuke niku ya cuma ning kene pondok, terus engko ning Badian pondok maneh. Ya gabung karo masyarakat. Tapi ngajine ning Tegalsari kabeh. Kayak unit-unit nang Lirboyo lho, paham toh? Kayak ning anu, kayak ning tambak beras dan lain sebagainya sampai semua. Terakhir niku agak redep niku 1930-an. Terakhir niku teng pondoke sing ngene cedak makom Mbah niku. Ngene Akrim niku. Dadi Pondok Tegalsari itu runtuh niku terakhir ning Puhrubo. 2 kilo lho. Santrine sewon niku ponan. Zaman dhisik niku sewon. Abdul Hamid Diponegoro niku santri Tegalsari. Ronggo Warsito santri Tegalsari. Wah, akeh santri Tegalsari sing sukses. Nah, asline. Lah makane Indonesia niku bisa bergerak niku bahkan OS Cokro Aminoto niku ya santri Tegalsari. Pembangkit napa niku pembangkit gerakan kebangkitan nasional niku ya Cokro Aminoto. Niku santri ya. Bae lho kene iki Mbah Cokro Negoro. Mbah Hasan Besari niku kan pun nikah. Terus napa niku dinikahne karo Putri Solo. Akhirnya nikah melahirkan Cokro Negoro melahirkan Cokro Amiseno, melahirkan Cokro Aminoto. Jadi Cokro Aminoto niku Mbah Buyute Maya Estianti niku ya cek Tegalsari. Lho tenanan iki. Lho Maya Estianti niku darah Tegalsari jekan niku. Bapaknya kan rektor anu to UNS ngendi Surabaya niku napa jenenge? UNES. Utuh.
apa? Winsa. Itu Winsa sih anu teknologi 10 September lho. Apa jenenge? Universitas Teknologi lek Bandung iki apa? ITS ya ITS. Kan lek Bandung kan ITB lek nang mriko kan ITS. Nah niku Bapak Emaya Estiati niku kan anu nih mantan rektor ITS. Niku cek putune Cokro Aminoto. Loh niku darah-darah Tegalsari luar biasa. Napa Raja Selangor bareng niku nggih Tegalsari. Jadi negara ini bisa bangkit itu sebenarnya lahir dari bilik-bilik celah kamar pondok pesantren di Ponorogo sebenarnya. Nah saiki pondok pesantren di Ponorogo pinan kabeh insyaallah alam tenanan iki. Tenanan iki. Rawalan ngriyatake anhu saking Imam Hafiz Ad-Duri sapa ba'dul ahadisi sebagiane pira-pira hadis. Sapa ba'dul ahadisi Ibnu Majah rupane Ibnu Majah fi sunanihi ing dalem pira-pira sunane Imam Ibnu Majah wa Abu Hatim lan Imam Abu Hatim. Qala lan ngucap sapa Imam Abu Hatim utawi Imam Hafiz Ad-Duri iku sadukun kang akeh benere. Iku sadukun kang akeh benere. Ola ngecap sapa Abu Dawud ta Imam Abu Dawud. Ra'aitu ningali sapa ingsun Ahmad bin Hambalin ing Ahmad bin Hambal. Iku yaktubu nulis sapa Ahmad bin Hambal an Abi Amrin saking Abi Umar. Abi enek wawune napa mboten? Lho, iki kurang wawu niku. Abi Amrin saking Abi Amr Ad-Duri kang bangsa Duri. Wa qala lan napa niku wa qala lan dawa apa umuruhu umri Hafiz Ad-Duri fil qiraati ing dalam ngabdekne dumateng belajar Quran, fil qiraati ing dalam belajar Al-Quran wal iqra ilan macaake Quran. Jadi seluruh hidupnya niku digunakan untuk napa panjang sekali untuk mengabdikan belajar Quran karena napa mengajarkan Al-Quran. Sampai napa niku yang dibuat kiblat oleh kiai saya niku Imam Maftuh niku adalah gurune Imam Asim. Nanti itu sampai akan Abu Abdurrahman As-Sulami. Nanti itu akan ketemu beliau niku Abu Abdurrahman As-Sulami itu beliau niku mengajar Quran di negara Kufah, di Masjid Agung Kufah selama 40 tahun. Beliau niku muridnya Sayyidina Ali, lautan ilmunya, tapi justru mulang apa? Quran wae. Orang-orang apa niku ilmu-ilmu liyane kan umpama guru Quran niku kan bayare sepiro to jane. Rate akeh lho. Umpama dadi dosen filsafat niku umpama ngalim filsafat kan wis lumayan to niku. Sesasi wis bayarane wis genah to niku. Apa nek wis negeri, oke PNS dadi profesor walah wis. Tapi yang ditekuni itu malah ngajar Quran. Selama 40 tahun, saking terinspirasinya Imam Maftuh dahulu itu pernah suatu ketika tahun 2013 beliau niku pernah ngomong seperti ini kan beliau niku di Pek Mantu Mbah Marzuki Dahlan itu tahun 73 2013 niku dawuh ngeten alhamdulillah aku wis ngapal napa niku ngajar Quran yang wis 40 tahun dulu engkas aku arep sowan karo Gusti Allah lah aku wis pokoke kontrak ilmuku pokoke ngajar Quran 40 tahun sampai semua dulu tapi muridnya sih mireng niku nganti nangis karena saking ngapane kali Abu Abdurrahman As-Sulami. Sampeyan pengen ngajar Quran berang tahun iki? Aku wis oleh piro iki wis kat umur anu ya. Soleh 5 tahun lumayan iki wis. Karek 35. Wal akhtulan ngalap wa talkinulan macaake. Wal akhtulan ngalap wa talkinulan macaake. Wanta fa'alan apa golek manfaat sapa annasu menungso bi almihi kelawan ilmu ninas bisa iril afaki ing dalem sekerine pira-pira kejajan bisa iril afaki ing dalem sekerine pira-pira kejajan hatta tufiya sehingga den sedani sapa Abu Amr hatta tufiya sehingga den sedani sapa Abu Amr so
Iku lek kelas ulama ya, lek awak wis padha ae pokoke mati yo. Selasa dina Rebo yo. Ora ulama ora wali. Tapi ya rena-rena kok. Dahulu niku Yai Karim niku Yai Karim maksudnya Yai Abdul Karim lho ya. Yai Abdul Karim niku pengen sedo dinten napa? Dinten Senin. Karena pengen tiru-tiru karo Kanjeng Nabi. Delok entuk, kabeh niku kunci daripada kesuksesan setiap orang niku mahabbah karo Kanjeng Nabi. Tak baleni maneh. Kesuksesan besok lek sampean berjuang, mbuh golek ilmu, mbuh berjuang niku kunci suksesnya napa? Seneng karo Kanjeng Nabi. Mbah Yai Karim niku sampai apa-apa niku pengen padha kaya karo Kanjeng Nabi. Sampai sidane niku lho. Pengen padha Kanjeng Nabi. Akhirnya dituruti yang dijapi ning Gusti Allah, sedone dinten Senin tanggal 21 Ramadan. Niku sampai semonten Mbah Yai Karim niku. Awakmu pengen apa? Senin, Jumat apa Selasa? Kita ya udah wali, udah lama. Kelasnya wong alim lho niku. Kita tutup dengan doa kifaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.